ngene-ngene. Heeh, seneng kowe. Seneng kowe. Marem kowe. Rumasane kok ning ngarepe Elisa kok terus kowe seneng-seneng karo wong liya. Kowe pamitmu ngopo? Carane arep sekolah, arep golek duit. Kok jadi kaya ngene iki? Kowe ngapusi ning aku sing wis tresnani kowe apa ya aku kurang anggenku arep ngladeni kowe sampe dene apa ya kurang. Apa ya kurang anggonku? Kowe kok malah kaya pitik talkon to. Lah dipenceti kene kan iso bonekake. Niki sakit apik coba ya. Piye. Wah nek puterane. Ya. Regane piro iki? Regane piro? Apik to. Anakku mesti demen iki regane piro? Apik to. Coba diputer sekarang iso iki baleni nek ya. Diputerne. Ya. Oh, kuwi lek aku roh kuwi. Apa? Nabrak anu ku lho. Lah kakean lek muter kok. Delok. Jare lek diputer sisihno mlakune ya giring jarene. Lek diputer sisih mlakune menceng ngono jare iki. Jajal. Ya. Mah aku nek cari arep sekolah ya sekolah. Ora. Omongno. Ayo sekolah. Ngono aku. Ora ngono kuwi. Malu. Aku mau karo kae iki mung dolanan. Dolanan kok karo kancane Gwedi bareng kok nekat. Nekat to. Dolani sesama kecil ngono lho. Kono sing ngajak aku wis moh-moh kono nekat tok ya. Alah, mau ya mbok cedak-cedake ngene iki ngono to ning nggon anune. Ora. Elisa ki cemburu kowe ora mau nek meneng ditomong. ae. Wong lanang mintra-mintri kowe iki. Nang koyo ngono kuwi apa? Nangis lho. Malah guyu malah. Nangis, guyu piye to? Aku pendi kok masake lho awakmu. Kaget temu endok terus. Endok kok endok. Ayo kurang to, Mas. Sesuk aku ora lunga-lunga kene entak bedake. Wedakno pacakno sing resik lho. Aku ngene iki. Aku dadekke apa? Mah. Lah kowe kok kadohan terus kok kene ra macak blas ngono kuwi sini-sini. Dipacaki ngono kuwi. Kuwi topine kuwalik lho, Nduk. Topi sekolahe kuwalik ku lho. Topine kuwalik barang nekat digawe ngono. Suwalan sik. Mosok metu untul-untul ora suwalan blas ini. Ngono nek tutul pitik piye kowe? Sapa sing tanggung jawab? Ora teko. Pitik iki lero ngono ki bakal mosamu. Ora genah. Ya ngono ya. Anu nduk pacakno nduk beneh nduk ora teko ya. Nah ngono kuwi. Dadi ben ketok apik. Nah ngono kan kaya ning Eskimo. Nah, wis ngono kuwi ra bakal lunga-lunga wis. Apa lek arep ngelirik wis. Ya. Ning kosek. Yang apa? Bayangke lho. Apa? Lah apa nek ngisore gajah kon dhuwure ketheki lho. Kuwi blasteran. Oh berarti gajahe gendaan karo kethek ngono. Terus anak-anak ngene iki. Lah yo ki lucu, malah lucu lagi. Gajah karo kethek terus anak-anak kok marmut ki lucu. Ya apa iki? Oh alah, ya ganti ki wae. Ya Allah. Aku badan wes kelingan gue modar wes ngono gue. Kok malah kaya Sinchan to? Wes nang ngene ra ono sing ngelirik wis yakin. Mama ngono kae kok ya. Bolongane gedhi to iki. Sik to. Iki mripate kok pas motore kok pas cangkem iki piye to kuwi? Lah dehem. Sing ngene iki. Dehem. Patuk. Terus aku piye? Iki mripate endi to iki? Iki lho matane. Ya tau mbak, iki mah kan mau kon budal sekolah to? Tak kon budal sekolah malah ning kene mau ngerti ono sing kok yo ngene ora. Sekolah lek macake ngono ki sing mulang sapa iki? Sing mulang kene kok. Nika sing lemu nika. Sing ndi? Sing lemu. Kae mulang sapi yo kowe duduk kok yo. Iki terus to. Mas aku senenono, Mbak, senenono. Mas aku ora kurang piye to? Golek nganti semaput piye? Ora. Direh re. Wis to aja nesu ae to, saiki mesemo. Wis. Nang opo aku ki yo. Nang apa kuwi? Tralene kuwi piye? Lah kathoke mlotrok. Dipeneteni ya. Bundeli kene lho. Dipeniteni ya. Aja kok nyubles ngono. Malah nyubles kok ya. Aku pokoke piye